Raden Ajeng Kartini. Nalika iku wanita den watesi, ora kena iki, ora kena iku. Den watese anggone lumaku. Bebasan kinunjara tanpa tumindak dosa. Samubarang solahe diatur kanthi pawadan derajat luwih asor. Kudu manut mring sakabehing dawuh, ora kena sulaya apa maneh duwa. Nganti tumeka titi wanci jumedhule sawijining putri nggawe owah-owahan kang pinuji. Ngangkat derajate wanita nganti bisa padha, ora beda kaya derajating priya. Raden Ajeng Kartini. Asmamu arum, ngarda wangi. Kanthi tulusing ati kula ngaturaken matur nuwun ingkang tanpa upami.